Kene tak suduhno tak kandhani. Siji ning kelakuan nek awakmu gelem nglakoni, wah awakmu iso dadi wong sing mulya kaya wong biyen-biyen. Iso ngungkuli wong biyen-biyen. Gak ana sing iso nandingi ring awakmu. Ilaman kejaba wong kala kang ngucap man misla qaulika padha-padha karo pengucap sira. Kejaba nek wong mau nglakoni padha karo kelakuanmu. Iki mung didono ring alam donya kanggo sarana ngumpulno ganjaran supaya besok menungsone wis mati ganjarane luwih akeh timbang dosane. Apa itu? Tusabbihullah maca subhanallah sira ba'da kulli sholatin. Tomo sucikna sira ing Allah sawise saben-saben sembayang salasan wa salasina. Ping 33. Wa tahmad lan muji sira maca alhamdulillah sira salasan wa salasina. Wa tukabbir lan maca Allahu akbar sira arba'an wa sana ping 34. Nek awakmu kepengin kaya raya bisana akhirat. Ganjarane gak karu-karuan saking akeh sampai gak iso nutal. Aja lali nek ben mari sembayang. Samen maca subhanallah ping 33. Alhamdulillah ping 33. Allahu akbar ping 34. Ya persis sampai tasbih dihitung 33 kanggo ngatung iki. Kanggo notal iki. Gak kalungan ngalor ngidul sing gak waras. Dadakan gak dimaca ke kalungan. Aneh-aneh ae. Wah mari ke wong pikir-pikir gebut tak mari. Ben mari sembayang gak tau lali. Iki enteng wacanane tapi bukan main gede ganjarane. Supaya cek gelem maca dikoordinir karo imam nek mari sembayang. Ngordinir iku apik, bukan ngordinir wong baris tok. Baris ijen-ijen. Ya gak dadi tatanan lho. Baris dikei satu komandan siap gerak lho apik. Semono go saiki wiritan nek iso dikoordinir lah. Supaya cek serasi bersatu nek mari salat bareng-bareng maca subhanallah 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 imam sing mimpin lha penake setengah mati tau ngono be kok gak gelem lha opo wong iki gak hadis sahih Bukhari Muslim gede-gedene ganjaran gak ana tandingane ngungkuli nek mari sembahyang maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 37 Allahu akbar ping 34. Mari iku wong-wong sugih krungu melok maca pisan. Apane wong pikir lapuan Kanjeng Nabi maneh Kanjeng Nabi kek napa kula kalah maneh. Tiang sugih-sugih tumut maca niku dadakan. Kanjeng Nabi ngendika ngene yo tak kandhani. Sugih pikir iku kabeh Gusti Allah sing nata. Lan kabeh iku saling mengisi. Nek kabeh pikir nek bangun masjid sapa sing nukokno semen. Nek kabeh sugih lah sapa sing ngerjakno. Gak ono pikir. Warwat lan crita saka Bisroh. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam ana sak temene Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Alaikun nabi tasbih wa tahlil wa taqdis. Alaikunna netepono sapa sira bitasbihi kelawan maca subhanallah wa tahlil maca la ilaha illallah wa taqdis lan maca subhanallah taqdis mau suci ana marang Allah. Subhanallah tasbih subhanallah tahlil la ilaha illallah taqdis subhanallah alhamdulillah walhamdulillah taqdis walhamdulillah wa la ilaha illallah fala taghfulna mongko aja nglalekno temen sira waqitna lan ngitunga sira bil aname lan pira-pira driji
fa inna sak temene anamil mustantikotin den perintahno ngomong. Kanjeng Nabi ngendika temenan aja lali maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aja dilalekno temen lan lho jare Kanjeng Nabi. Lan itungan nganggo drijimu siji. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar loro. Dibundhek drijine iki ambuneline. Soale driji iki besok dadi seksi nek ngersane Gusti Allah, Gusti kula biyen kanggo ngitung. Dadi nek maca apa-apa diitung. Nek ana tasbih nganggo tasbih, soalnya nek kene kata-kata ping 33, 34, lak penak nganggo tasbih. Kanggo ngitung, Kanjeng Nabi merintahno nek wiritan diitung lah cek karuan totalane. Gak ana tasbih kaya mau nganggo driji. Cek karuan jumlahe oleh ping 7, oleh ping 11. Wong ping belak penake gak mupakat ta. Cek serasi. Yakni ngarepno Kanjeng Nabi bisyahadati kelawan dadi saksi fil kiamah besok dina kiamat. Driji sing digunakno kanggo ngitung nalikane zikir iku besok ngomong Gusti kula biyen kanggo ngitung nalikane zikir Gusti Allah. Tapi suwalike lho. Adik drijine kanggo ngitung kaelekan. Ngitung duit oleh korupsi ya, besok laporan kula Gusti sing biyen ngitung duit hasil korupsi. Sakniki sampean lho, arek laporan drijine. Iki sindiran ring kita kabeh. Nek kabeh sing digunakno kanggo sarana kaapian iku besok dadi seksi nek ngersane Gusti Allah. Waqat kala teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ngendika sapa Ibnu Umar, raaitu ningali ingsun ing Rasulullah yaqidu tasbih. Yaqidu ngitung sapa Rasulullah atas biha ing tasbih. Ibnu Umar ngendika aku tau roh Kanjeng Nabi lah kok ngitung tasbih. Lah apa ngitung ya ana sing diwaca, mosok ngitung tok tasbih. Ya kaya wong-wong mari salat itu Kanjeng Nabi pun begitu. Duwe tasbih terus dihitung. Iku nek dimakna asline ya gitu tasbih ya ngitung tasbih. Diriwayat Ibnu Umar. Nah sampeyan kabeh karek nganut wae lah, nek nafsiri hadis sing apa anane ae lah, nek kira-kira gampang gak usah sing tafsir angel-angel. Ngono sing iku bukan tasbih sing dihitung tapi maca subhanallah iya. Tapi nek cara Jawa sing paling gampang kan ngono ta. Ibnu Umar ngendika, aku tau roh Kanjeng Nabi ngitung tasbih, ngono ae lah gampang. Ngono ae kok. Wong asline hadisnya begitu. Nanti ditakwili macam-macam tambah bingungi. Waktu kala teman-teman kan dikoso Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ma syahida alaihi. Dalam hadis kang nyekseni alaihi ing atase Rasulullah sapa Abu Hurairah wa Abu Sa'id Al-Khudri. Kanjeng Nabi ngendika idza qala al-abdu nalikane ngucap sapa kawula ing la ilaha illallah wallahu akbar. Wong tah kali nok donya gelem ndonga lantaran maca la ilaha illallah wallahu akbar. Kala ngendika sapa Allah azza wa jalla, sedako abdi bener sapa kaulaku. Iya kaulaku bener malaikat. La ilaha ora ana pangeran illa ana kejaba ingsun. Dadi padha karo internet begitulah.